Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa azza wa azamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Shadaqallahul azim. Wonten arsanipun keluarga besar Bani Kaswani ingkang tansah kawula hormati, lan ugi wonten arsanipun keluarga besar Bani Sumarjo ingkang tansah kawula hormati, lan ugi wonten arsanipun Sohibul Bait panjenenganipun Bapak Kuswoyo sak keluarga ingkang tansah kawula hormati. Mugi-mugi pertemuan menika utawi kempalan menika wau sampun dipun aturaken inggih punika halal bihalal. Angger cara teng agama niku mboten wonten halal bihalal niku min akal-akalane wong Indonesia tok. Teng kitab niku wonten babu silaturahmi, wonten paslon silaturahmi. Tapi dalam kitab niku, dalam hadis niku keterangan niku tentang silaturahim mboten wonten halal bihalal. Sing aran halal bihalal niku ning kiai-kiai Indonesia disebabkan karena ilate wong Jawa nek ngomong bahasa Arab niku angel. Ngomong Imam Syafi'i mergane angel ya Syafi'i. Ngomong Imam Hanafi mergane angel ya Hanafi. Ngomong Imam Hambali mergane angel ya Hambali. Niku mergane napa ilate wong Jawa niku angel sehingga niku supaya gampang dipahami niku wonten halal bihalal. Mugi-mugi kempalan menika saking keluarga besar Bani Kaswani kami Bani Sumarjo niku saged yasuddu ba'duhu ba'don, saling menguatkan di antara satu sama lain. Tapi perlu dipun mangertosi lafaz la ahadun ala ahadin illa bitaqwallah. Kedua belah pihak antara Bani Kaswani maupun Bani Sumarjo tidak ada yang lebih utama kecuali takwa datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila kanthi mekaten kanthi wontenipun silaturahim menika saged njalin ukhuwah ingkang sae. Generasi ini termasuk turunanipun saking Bani Kaswani utawi Bani Sumarjo saged meningkatkan prestasi terutama teng bidang ilmu, baik niku ilmu formal maupun ilmu non formal. Kenapa generasi harus dimodali ilmu? Karena sing jenengane wong nek semakin tambah ilmu semakin paham dengan perbedaan. Wong semakin tambah ilmu niku semakin bisa menghormati orang lain. Napa malih kawula panjenengan sedaya pinginanipun imanipun deke dipun gembleng. Kula kali jenengan imane ibarate pelembungan niku terus diplompokaken paling gede. Imane diplompokaken dengan tadarus Al-Qur'an, imane diplompokaken dengan sholat tarawih berjamaah, imane diplompokaken kali sedekah, infak dan lain sebagainya. Imane terus dipompa kali puasa Ramadan, ampun ngantos setelah Idul Fitri niku kempes malih. Sing mau nih membaca Al-Qur'an berhenti, angger tarawih sih memang kudu berhenti karena tarawih niku hanya dilaksanakan khusus di bulan Ramadan. Mergane ibadah niku sedaya niku sampun dipun tentokaken. Ana sing jenengane ibadah tempate ditentokaken tapi wektune ora ditentokaken kaya dene umroh. Ana sing tempati ditentokaken wektune ditentokaken kaya dene haji. Mergane harus ada tanggal 9 Dzulhijjah. Wonten perintah membaca Al-Qur'an, Al-Qur'annya ditentukan tapi waktune mboten ditentokaken. Wonten ibadah salat, waktune dipun tentokaken tapi tempate mboten dipun tentokaken. Kenging teng musala, kenging teng masjid tapi mboten kenging dilanggar. Iku urusan salat. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati. Lajeng saterasipun mekaten. Niki intinipun silaturahim. Wangsul kados wau sampun kawula aturaken innamal mu'minuna sak temene utawi pira-pira wong mukmin atau sesungguhnya orang-orang mukmin ikhwatun iku sedulur. Wong mukmin iku sedulur. Hak seorang sedulur niku akeh. Dukamu dukaku, bahagiamu bahagiaku. Niku sing jenenge sedulur kaya kowe. Surgamu surgaku. Tapi siki ajamane karo non muslim kadang karo wong Islam benang kono pada pecah.
rebutan ibadah bener kaya yang ngerti pan ditampak gara-gara puasa sing siji labuh setu labuh minggu reang sing paling sah minggu siji maning sing paling sah setu niku akhirnya amal ibadah rusak merganya apa muncul rasa wujud ngerasa paling bener padahal diterima karo orang wallahu a'lam bishawab. Dan caranya kepripun niku mergane niku wonten metode piyambak-piyambak sing ajeng puasa mulai setu silahkan ngangge metode hisab itu pun ajarannya Rasulullah. Sing ajeng mulai puasa dina minggu silahkan niku metodene rukyat niku juga metodene niku termasuk diajarkan oleh Rasulullah tinggal pilih. Terusan onten malih babagan puasa reang onten malih babagan terawih yang sing siji nganggo 11 sing siji nganggo 21 rebutan sah kaya urusan nangkuri ibaratnya kaya urusan pengumuman dari langit sing sah sing diterima kuwi sing 21 utawane sing 11. Tenang apa dua-duanya niku mboten berpikir generasinya sing ora traweh sing dipikirna sing 11 mikirna sing traweh 23 bae sing 23 mikirna sing traweh 11 bae sementara sing ora traweh ora dipikiraken. Terus wonten malih konflik subuh sing siji kunut sing siji ora reang ada jamaah nang kana anu ora kunut ora sah ada jamaah nang kana anu kunut bid'ah niku ajeng tekan kapan ila yaumil qiyamah nek ora ditambah pendidikan pasti perbedaan akan tambah runcing. Mulane kan niku sing jenengane Imam Hanafi niku kunut Imam Hanafi boten kunut, Imam Syafi'i kunut, dia ora tau reang, ora tau mungsuhan. Yang mau kunut silahkan, sing boten silahkan. Semua itu punya alasan piyambak-piyambak. Terus anamaning konflik sing siji wiridane seru, sing siji ora seru reang maning. Sing wiridan ora seru ngalokna wiridan ora mawa keseron. Gusti Allah ora budek. Nah, sing siji maning dene wiridane seru ngarah ora ngantuk. Nah, niku dua-duanya niku gari meleh. Nek wiridan seru niku wiridane Umar bin Khattab. Nek wiridane leleh niku wiridane sahabat Abu Bakar As-Siddiq tinggal pilih. Angger sing wiridane jeleh karo wiridan seru, pinter ndiri karo sahabat Umar. Sing wiridane leleh pinter ndi dapurmu karo sahabat Abu Bakar. Perbedaan niku mboten usah dipikiraken kados niku. Jadi intinya kita belajar terus belajar sehingga dengan menambah ilmu kita akan semakin paham oh ternyata perbedaan. Bahkan Imam Hanafi niku sanes yang Muhammadiyah, Imam Syafi'i juga yang sanes yang NU sing gawe-gawe iku kan menusani. Nah, niku perbedaan malih. Dah pramila kanthi makaten kawula kalih panjenengan sedaya niku monggo sami membangun ikhwah, perseduluran. Terus sing jenengane sedulur nggih. Terus nangkono dadosaken kekuatan ya sudu ba'duhu ba'don saling menguatkan. Wong Islam niku kudu ana sing ora pinter ya ana, kudu sing pinter ana, sing fasik ya kudu ana. Terus kemungkaran pesti ana. Mergane nang Islam niku ana sing jenenge khoti'ah, ana sing jenengane dzanbun, ana sing dijenengane haram, ana sing jenengane haram. Jadi niku kudu pinter ndodokaken. Nek niku sekedar khoti'ah atau dzanbun niku aja dihukumi sing luwih gede ya kuwi tentang syirik. Karena dosa syirik ana dewek, dosa dzanbun ana dewek, ana dosa khoti'ah niku ana dewek. Jadi niku kelasanipun niku pinter-pinter. Aja teng niku melakukan kesalahan kecil langsung nang kono divonis ku syirik mboten kenging. Lah pramila sing jenengane sedulur niku kudu saling menguatkan. Jadi nang kono kalbulian bagikan bangunan. Jenengan sedaya niku kertas bangunan sing dijenengani bangunan baik niku tingkat 1 sampai tingkat 100 sekalipun niku nang kono saling melengkapi. Bangunan niku saling melengkapi. Sing dadi cakarayam nang kono merasa bebannya apa? Nahan saka. Sing saka nahan blendak, sing blendak nang kono nahan apa? Nang kono nahan sing jenenge usuk nahan reng nahan gendeng. Tapi ora tau protes. Gendeng senajan mapane nang dhuwur pisan ora tau mingkrat. Sing nang ngisor cakarayam ora kena ngomong, "Hei gendeng, kepenak temenku, metingkrek nang dhuwur." Bakire rekasa surupan nang kono menahan panas dan hujan. Dan itu pun nek turu aku ogrok resiko gendeng, gigal pecah. Begitu juga ana nang kono pembersihan besi sing begitu kuat. Besi sing begitu kuat niku ora malah keton.
bangunan sekuat apapun biasanya nang kono bangunan sing kuat iku wonten mesine. Mesin niku kerjane paling kuat mulai dari cakar ayam apa baik niku mesine ora tau protes. Nang padahal kekuatan sing paling utama nang kono ngasih pirang mili kali basane ora keton, tapi sing keton malah cet. Nah, cete malah keton, mesinnya yang malah terbungkus nanti ora keton. Tapi orang yang cerdas pasti akan berpikir bahwa bangunan tersebut mesti anak mesinnya sing paling main. Mesti ora kudu katon, senajan sing katon kudune cet. Nah, pramila ibaratnya seduluran iku mekaten dah. Pramila kawula panjenengan monggo wasari mumpun dijawahaken kan Allah Subhanahu wa taala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Kon pada cepet-cepet jaluk ngapura maring Gusti Allah. Kula kalih jenengan ora peduli kiai, ora peduli ustaz, kita niku manusia biasa orang duweni sifat maksum. Nah, kalau tetap duweni kesalahan, tetap duweni keliruan. Mulane dawuh Gusti Allah, wasari'u ila maghfiratin. Kon cepet-cepet jaluk ampunanipun Allah Subhanahu wa taala. Cara wong Jawa niku ana cara poho, aja samar purwane ana besok maning bakal ora ana. Menusa mbiyen ora ana nasi dadi ana. Terus besok bakal ora ana maning. No, nenangi sang jiwane roh, bangkit jiwa raganya bangkit. Untuk mengisi ilmu, gunangkon ibaratnya meraih masa depan kesuksesan dunia maupun akhirat. Ono cok secawi so ketembunging dosa. Yo kowe istighfar, jaluk ngapura karo sing sepuh, karo sedulure, karo guru-gurune, karo tiyang sepahipun. Iki ibaratnya ngaten ono cok, roh racik kono darsono kang perceko. Aku iki kon meracik akhlak sing sae, akhlak dateng kesepuhan, akhlak dateng guru, akhlak dateng kanca. Kok kadar piye apa urip nang alam dunya. Umur manusia niku, umur dunia niku sebatas umur manusia. Niku ibaratipun mekaten. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati. Surga seluas langit, seluas bumi niku dijanjikan kanggo wong sing takwa. U'iddat lil muttaqin dijanjikan untuk orang-orang yang bertakwa. Dan orang yang bertakwa niku wong sing kaya apa? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Adalah orang-orang sing mau nginfakaken bandane dalam keadaan sempit maupun lapang. Wong niku aja terlalu kikir, aja ngaku wong iman. Jangan mengaku orang iman apabila tetanggamu masih kekurangan. Jadi ibaratnya itu angfiku besar rok waboro mungkin aku dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Ini tok percepat maupun mau dari meh dukur. Tanggiripun iku wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna bis-sarra'i wad-dharra. Nomor 2 wal kadhiminal ghaidh iki sing paling abot. Wal kadhimina lan padha ngempetaken padha nahan al ghaidh ing rasa gendha. Tanda-tandane wong iman itu bisa menahan kemarahan, gila, rasa gila, rasa emosi, disakiti, dibully, dibenci, dicaci maki, kudu sing kuat. Ya jadi pemaaf ibaratnya itu dadane ambane tingkat yo samudra, ibaratnya sing jembar gede pengapurane wal kadhiminal ghaidh. Terus wal afina 'anil nas dadi wong sing pemaaf. Jadi wong sing pemaaf dimulai dari siapa? Dimulai dari seorang bapak maupun seorang ibu. Upamane anak niku melakukan kesalahan, latihan sing pemaaf. Seorang bapak pun latihan sing pemaaf, memberikan contoh datang putranipun ampun ning sekedar perintah. Kenapa generasi ini kita tergambar prestasi ini pula? Karena kebanyakan di keluarga terutama seorang ibu tidak memberikan contoh tapi sekedar perintah. Perintah maring anak kon papung tapi buyune orang junub. Perintah anak kon belajar tapi main nonton di TV, tidak memberikan contoh sekedar perintah. Bapake perintah anak kon pahal tapi bapake malah legerengan. Nah ibaratnya tidak memberikan contoh. Niki ketinggalan iki. Pramila niku wal afina 'anil nas dadi pemaaf. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Lan Gusti Allah niku seneng utawane tengeriku demen kalih tiyang-tiyang ingkang berbuat sae. Lah pramila kanthi mekaten momen sing sangat sae niki monggo lah kawula panjenengan niki mbeki halal bihalal utawi silaturahim sing teng hadis niku dipun ngendikaken bahwa setelah Idul Fitri niku dosane dipun ngapura niku kaya waladatu ummuhu, kaya dene bayi sing dene dilahiraken sekang biyune nang kono agung bersih, tidak ada noda dan tidak ada dosa.
Jadi nang kono niku biasane niku mulane kula kali panjang sedaya niku winginanipun tes puasa sing jelas dados harapane kawula panjang sedaya tujuane wong puasa niku hasilé loro. Siji oleh ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, diampuni segala dosane. Terus nomor loro niku diangkat derajate dados golongane tiyang sing mutakin utawane tiyang sing takwa. Yang pramila kanthi mekaten monggo kanthi wonten perbedaan dengan perbedaan niku asik. Sing jelas niku keluarga Bani Kaswani utawi Bani Sumarjo nggih napa malih dua Bani, satu Bani pun itu warna-warna satu Bani pun warna-warna sing siji karepe kaya piye, sing siji karepe kaya piye. Tapi nek manusa selamanya golek perbedaan terus anane permusuhan. Golek persamaane. Oh, kita lupa ada. Karena paling angel itu apa? Paling angel itu melihat kebaikan orang lain atau mengakui kebaikan orang lain itu paling angel. Karepe anak internet itu bener, mulai tengger itu nomor sambil berusaha wal kadhiminal ghaid sing pinter menyimpan rasa dendam. Latihan jadi pemaaf terutama sangat tinggi pun di kota bidang keluarga. Seorang suami pun tengger itu latihan pemaaf, seorang istri pun kados mekaten dados saged akhiripun menika saged jaga keluarga ingkang harmonis, sakinah mawaddah warahmah. Pramila termasuk kawula piyambak niku derek bingah, derek seneng mugi-mugi turunanipun nggih, turunanipun saking Bani Kaswani utawi teng mriku Bani Sumarjo saged ngertosi teng bidang agama Allahumma amin. Saged slamet dunyanipun lan akhiratipun Allahumma amin. Perbedaan niku ampun diperuncing. Monggo ajeng tiru Imam Hanafi silakan, ajeng tiru Imam Hambali silakan, ajeng tiru Imam Syafi'i silakan. Monggo sing penting niku rukun intinipun. Dados penderipun ampun mengklaim orang lain bahwa orang lain itu ibadah ora sah. Kita berusaha menggali ilmu terus. Selak kula kali panjang sedaya upamane umure dentekaken kon belajar hukum agama, kula kali jenengan pun pejat kaya-kayane hukum agama runtek. Hukum tentang kaya piye anak kabeh. Al-Qur'an digali mulai dari awal sampai terakhir digali semua tentang konten tentang perbedaan kedokteran, teknologi, pertanian, pokok intinya bilang-bilang niku ampun rasa cukup. Terus nek kawula panjang sedaya niku merasa cukup, niku malahan jane sebenarnya niku agun pulang. Terus belajar sehingga teng niku mangertosi. Para awus sedaya ingkang tansah kawula hormati. Niki saking kawula namung makaten intinipun gedonga mugi-mugi kula kalih panjang sedaya angsalipun ibadah teng wulan Ramadan wingi saged pikantuk derajat muttaqin Allahumma amin. Terus angsalipun puasa kawula panjang sedaya mugi-mugi dipun ngapunten sedaya dosanipun termasuk ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Lajeng saterasipun mbok menawi wonten salah setunggalipun turunanipun panjenengan sedaya duka menika putra buyut kok dereng teng mriku niku dereng aktif teng agama, baik niku ngaji napa niku nggih ampun tumahi, tapi teng mriku didakwahi sing sae bil hikmah dengan bijaksana, perintah tapi jangan menyakitan. Ibaratipun mekaten niku generasinipun panjenengan sedaya monggo dipun tingkataken amargi niku tetep kudu tertuntut oleh hak kewajiban seorang tua terhadap putranipun inggih punika kudu ngertekaken bagian dari kewajiban inggih punika kudu ngertekaken dalam bidang pendidikan. Lah wau sampai sampun dipun aturaken kawula supados maos tahlil niki kula sekedhik tok mergani kula sanes kayem kan anggar tahlilan sekedhik tahlilan jadi tahlilan bid'ah cara Ibnu Taimiyah teng kitab Ibnu Taimiyah bahwa sedekah untuk mayit, bacaan tahlil untuk mayit niku dugi Ibnu Taimiyah. Nah, monggo dados niku senes pedoman kitab kula padahal kitab Ibnu Taimiyah niku wonten sing berpendapat bahwa tahlilan kalian niku boten dugi teng ganjarane teng nasi mayit, padahal teng Ibnu Taimiyah yang niku ngendikaken niku dugi. Ampun pisan-pisan bapak kula kali panjenengan niku luwih ngalim daripada Ibnu Taimiyah. Nek panjenenganipun mereka niku ulama-ulama termasuk para imam niku wis pinter ngarang kitab, apal kitab kitab niku pirang-pirang anggar kula kali panjenengan niku kan dereng. Mulai dari mengikuti mawon. Monggo niki sedikit mawon ibaratipun mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa imarratillahi wa syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam barakatuh jami'al ulama wa fi karamati jami'al awliya
lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وآل بيته الكرام أجمعين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين من الملائكة المقربين وخصنا سلطان الأولياء شعب القدر الجلال وفي الحسن سادين وعمر بن الخطاب وإلى حضرة شعب رفيق أمريكان شعب رفيق شعب الجلال لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى حضرة جميع علماء الصالحين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولا ترد جميع من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ونخصصا إلى أبي أمك الصامي وأصوله وفروعهما وإلى حضرة أبي سمرجو وأصولهما وفروعهما. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأقم نزلهم ووسع مدخلهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله sami sareng-sareng bayangaken dosane dhewek maring wong tuane, dosane dhewek maring gurune, dosane dhewek maring Gusti Allah dibayangaken dosane dhewek-dhewek. Astagfirullahaladzim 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 astagfirullahaladzim
Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maca la ilaha illallah niku nggih, nek illallah niku dilegokaken teng ati supados Allah niku tertancap di hati nggih. Aja la ilaha niku karo ngawur gede-gede niku ya ana ilmune, gede-gede la niku artine ora. Dadi anggere wong gede-gede niku ana ilmune. La ilaha illallah ora ana pangeran kejabane Allah, ora ana pangeran kejabane Allah jane kaya kuwe. Dadi gede-gede kan ilmune ora gede-gede kan gatel kuping iku ora. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.